Jos. Mikir, awas. Oh. Ayo le. Sing alon-alon yo ger. Awas. Yo. Oh. Saya. Mikir. Oh. Oh. Yo. Ayo ger bagus. Sing ati-ati ger anggone ngayahi pakaryan wonten ing dalu punika. Wonten tari rampok sing garok lan uga kala sing gugur man. Yo iki man, yo iki le. Oi. Om. Yo. Loh. Mikir, awas. Anak-anak mikir, kepecut, awas. Mikir. Loh. Cewek, lah. Ayo. Ayo bagus, hati-hati dah bagus. Bocorane. Leno kamu bakal tak sebrake dadamu, Mbak. Ayo. Usah. Usah. Ya. Siji bloko siji diaturke man olah kaprigelaning dening satriya. Turaga Jaya man. So. Ayo lek garyon dion. Alon wae. Yuk. Sing sayo sarta sing rukun ger. Setunggal bawa satunggal kaya mangkene satriya ning nagri. Kaya mangkene ger kaya mangkene otot balungku kaku kabeh man. Wah. Pancen kesit-kesit lan uga prigel-prigel ger. Iki ngono mari dijamoni kok ger. Jamune apa men? Jamune STMJ. Lah. Sing sayo dikepenake Budale prawadya bala anite turangga gebyar busanane soreke bata rupa arek sugumara saya kita ditulada
Tamtama Turangga Jaya ayo lho dian Lenggat lenggut sing lenggat lenggut sesarekan kalian bagus yer ayo lho Pak Mukadi sesarengan Bapak Sulaiman Budaling prawakya polot emite turangga kencar-kencar busanane surake bata rupa arek sruku murra sayang tidadya tulodo tamtama magete yudha Anggara audio matur sembah nuwun lan ugi kanca-kanca golong ngopi tulung agung joget biasa. Mbah Mudin, Mbah Mudin. Ana apa wong ayu? Ana Tulungi kepriye? kula boten srata abang diri kalunga. Kek sing ninggal ya sapa to, Nduk? Kabeh Dalem Mbah Ayu, dalem. Kaneng apa? Ati niki megap-megap kaya dirancap. Babon Alah neng apa aku neng kene. nang mriki Wis neng kene iki lho, Nduk. ati kula ambah kok malah bubrah. Babon Ditepake karo sapa? ati kula pun deg-degan Ora karuan.
geni. pun sewulan Piye? kula cirakan banten mangan seget nanging kula mangan Jenenge krokok ayu. kawan minggu banten kaya setan hati saya bingung anane kampung merungso ngerapekno bang motin ngerapekno kula boten kiyat rasane kebane Goyangane wong bagus. Mbah Motin endi iki Mbah Motin Owe owe owe. ati kula boten srata amung ditinggal lunga dametin aku ra kuat ati niki megap-megap kaya dirancap dametin bagendang riki Ayo aku mrene. ati kula ambah-ambah kok malah bubrah dametin temokno ati kula kon cedekan ora karuan pada sasasi dametin kula ngenteni sakit turun pun sewulan dah mungkin kula tirakan boten mangan seget nanging kula mangan roti Apa sliramu pas? kalane kaya senang saya bingung nanging ngerapek gak ngeden ngerapek aku boten kiyat rasane ning mate Yo. So. Sik. Oh, ah. Adi goyang. Asik. Adi goyang. Asik. Ayo. Ora nanti buke, Gus. Awalannya. Osa. Hae. Hao. Oh ah. Ah. Tuk. Iya. Hao. Yo. So. Up. Rada mepet wae panggunge rada sempit ya. Os
katon gumuruh agleger wonten sajroning alun-alun Turangga Jaya lenggih budhaling Prabu Kalasrenggi Mas mula padha sing ati-ati nggih para satriya-satriya pinilih lan uga satriya-satriya pinunggal op jas op siji loro telu papat maju papat papat diulang-ulang rampunge olo besundu baris olo besundu baris olo besundu baris olo besundu baris katon tarik bebarisane olo besundu baris ngagem busana petak kadya dene kuntul matembo sing kae bakal dadi pepalange ingsun coba tak waspadake siji-siji maju ya wah coba maju yen pancen darbe watak satriya ayo perang tanding lawan Prabu Kalasrenggi aja mung siji bareng wae pun ora bakal kanca ngayahi karyane raja kene gunung tandang gawe saya rukun barengan karo kancane lilolan legowo kanggo yane siji telu lima enem pitu wolu rampunge olo besuntul baris olo besuntul baris olo besuntul baris olo besuntul baris sing dhisik dhewe dia ayo coba yen panjang kowe wani siji-siji bakal tak rujak sikilmu lan uga tak belah dadamu op osa hae hey op Kalasrenggi aja kakean sesungkan lan uga kakean ngomong arep doyong dening Dewi saka langit wah iki adepana benenge nagari benenge Turangga Jaya ora bakal mundur sak jangkeh yen durung tanding lawan sliramu
Wah, ya iki coba maju yer. Wes. Rasa gatel kabeh iki sakjroning awakku. Woi. Hop. Apa iki sing tak dhisike? Yo. Lah. Wah, jebul kaya mangene ora kena nggo sembranan iki kowe. Wanine kroyokan. Ayo to. Ayo. Hey, ho, hey, ho, ayo yon. Pion. Sing ati-ati leno pangendamu iki. Oh tak serongkot. Sira wani-wani karo Prabu Kala Senggi kowe. Aja minggir kowe. Maju. Hoi, leno iki lho kowe. Terus seplah kowe. Ora mundur kowe, entek kepalamu. Ayo. Ocorane. Ayo. Ayo iki son. Ayo ana buat. Mati dening aku kowe. La. Aku ora nrimakake yen kancaku kok miloro kaya manggene. Iya. Ayo. Woi. Cok dikit-dikit. Wah. Ayo. Ayo. Aja kaya wae. Iki rasane digegerku banyak tato. Bergoyang bersama Turangajaya dan juga kongso-kongso bolong ngopi untuk semuanya pada malam hari ini. Konsolektik Anggara Audio Asoy Jos tanpa mikir ya kene rasa kroncongan muntar watenge rasa kisian saya kepingin bae nikmati sekopate gawang lendang tari ETP sawur sambel blandingan atrasi deli tumpang kulup godhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengi nyeni saka pate ora maria anake wong Gus aduh yo ayo aku ojo aku gak melu aduh iya utang utang kurang ajar aku yo digepuki yo ojo ngono lho Cah akeh dingul ya gosong aduh lara aduh iki lho bengkarokane metu
Ya. Dirawasa janong yer. Yen kau mau kala sergi kok keroyok bocah enem. Aku ya ora trimo lho. Ayo coba maju iki lho. Kucing Chandra Mawa. Ayo, kucing. Kucing ew. Aku wedi tak minggir ini. Ayo. Meong. Ada kucing. Sadar ini. Ya. Bocah podo minggir. Dik Rompi, Dik Rio. Ayo. Ya iki lho. Putra. Ayo. Kabio bareng kare atiku kowe. Menungso. Ayo. Ya siji ya. Oh tak cokot sikilmu abuh. Ikut. Ayo. Salah. Ayo. Kok. Ayo, aklo. Ngombe. Ayo to, ijek panek to. Banyu bening. Ayo. Ora tegas. Banyu bening deh, Bang. Ayo. Gila. Ayo. Halimau. Halimau hancur. Gini. Aduh. Gini coba maju. Ayo deh. Bakar. Hop. Sarungan moto beling. Ayo. Besar. Hati-hati. Iki lho namane gamu lho kere. Bakal tak semplah lan uga tak rucang-rucang. Daging sarta balungmu. Iyo.
Berat. Ayo. Sing durung sapa iki? Alah, sing durung sapa iki? Maju. Ayo maju. Lok. Up. Bos. Ayo. Rebutan aku anak menungso. Anggara lho. Woi. Wow. Iya. Ayo Pi. Pancai Romi ya. Gus, lo tanding kamu Gus. Hei, jero Gus. Oi, bagus. Ya. Up. Us. Nah. Alas. Ayo. Larang. YouTubernya jadi. Alas yo. Hei. Mas Agus, matur nuwun Ibu. Mboten ringgitan nggih. Ayo lho. Eno iki tampang ana karo pecah. Aduh. Ya, ayo men. Aduh. So. Ojarane, weh. Walah bagus, walah. Oh. Bayo. Ayo. Ojo jadi piyu bareng kali-kali kowe. Ayo. Iki lho, cengen. Yo. Awet.
ngono ya ben aja tawen irung pesek dadi impen etobel pipi deki ambe gandul kata tunge kowe antara Sopo iki? Ayo. Wah, tembak timbang. Wah. Ongit. Oh, kroto, ya kroto. Ayo. Pian kaya Bonjolo. Wah. Iki ning omahe wong. Ayo. Ya. Hati-hati. Sing ngedram sapa lho Pak Sutris? Manise. Ayo Vin. Sing tukang graji luas sipatan mure ora kleru dhuwur katon manggut wong sing ngisor mripate kok kiar samar yen lilipan awuning kayu ya rukun gone makarya mulai kecukupan sagung kula warga Prius. Ayo. Bagus Muhammad. Bagus, anu giginya lebah. Bagus gigi tebal 7. Bagus EPP mas, gomeng beji mas. Nyokot cae. Suasu, bagus dacok.
jangkanong Asik. mencolot metong krong merakannya kakak kendangane ngaplak ketipu ngaruntung sompret celok-celok bareng nganti manggut-manggut padha ngunus pedang karo numpak jaran kepang topeng reges nyenges jegeges kain uli kepes kepes lolo kain jaran